Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dicur-cur nang negara Ngamato malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Ndono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki.